Jadi pulau itu paling ya gua sing mau pak neng bareng aku dari pasar lu ya di kampung pasar ya bilang jual tadi aku pindah ke Perjual tidak dijadi yang pakai itu mengolah kecil bokeh kita itu kok tak benar orang yang nonton soknya semua sangat berbeda. Lakon kowe sing kudu dilolake nang sing koyo ngono kuwi aku. Kok kowe apa? Lah kok ora bosen-bosene kowe Bang Rino. Jare bosan rino kowe paksa terus. Ora bae dipar marah. Jare kuwi marah terus jadi pegawai. Ya, semua aku kok. Atau tambah, atau lima ngajar liya dino kuwi aku bakal tambah, bakal pindah lan sakti iku ora dadi ngomong. Sing baku nek papan kene aku bakal mari turun marang wae. Sopo? Sopo? Kae aku bakal turun ya. Wani tenan wong iki. Apa sing tak ngene? Wani ora apa sing tak ngene? Aku tak pakai ya. Pancen legowo yen menika kawujudan awak. Nanging legowo sing sakniki niku sampun sampurna. Tanpa cacat sing bae. Menawi panjenengan kok kaping kaliyan kula, monggo. Nanging apa panjenengan boten eling suarane legowo. Dan suaramu pada suara kakak legowo menitran. Yang panjang kue ngaku, yang kue kakak legowo menitran waktu dari pilihan. Kali kakek jatuh rasanya sore berkait. Kang. Ini paling pangkang, ini paling lenganmu. Nah, ini kelas. Monggo, cukup tinggali. Ayo! Hebat lagi ya. Di WA orang balas. Kalau kau ketinggalan kaki, saya jangan melakukan patahnya aku. Saya jangan melakukan. Orang bilang kalau kami aku mau terus wasono. Jadi aku rumongso ini loh berdoa tunggal. Rumongso kesakian aku. Saya nggak tadi pemikiranku tulus kalau. Loh, ini aku ketemu kalau sakit aku. Dia sini terus aku. Kalau dia sopo kan? Kau jadi apa? Kalau order dengan satu ono ing keraton Tanjung.
orang paling kabaran yo kaget Ratu wadon nyengkur dan kalau kok tadi kabeh tidak jadi Suara Mas. Suara Mas. Kan disokok rembok kok kowe kamu kemarin ya harus waktu joto joto ditandes suka bae saking ngkat nganso bisa sampai pun ini balik pak kurang yo pun paling panjang Yosua sedek kuasa makan gambar itu pak kurang bilang mungkin pun paling mau kan dari selami langsung pun